Engko tak WA aku ya. Tak WA. Ya ora iso kok aku wani jelasne kudu wani dudui. Manuke. Manuke sapa? Manuke Pak Soleh. Kok iso manuke iso? Ya aku sing Lah pipis. jare sing pipis sampeyan dadi teko Pak Soleh bareng. Bar ngono Pak Soleh. Walah, kamu udah tahu lah ternyata itu shower. Terus akhirnya mbok anu Tak WC celupne. ya gila nih jam. Ya piye lho kan itah anak cibuke lho kan. Ayo. Ayo, monggo. Pinangkane pamundutan bapak ibuke. Lagune Betul? pelampiasan, Pak. Mboten sidos lewong. Masya Allah. Sido rondo. Wah, Ya. masalah. Oke, ya. Oke, Ya. siap. Mangke dipun panangkani pinangkane setunggal buka sawi. Ayo, dirikan. Ya. Lanjut. Ayo, Mas. Loh, piye to? Loh. Ngene iki mayangkara nandang cak